anggur nyambut gawe menjelaskan Ibu Sarmi wonten ing laladan Koro Siti Mulyo Puncak Wangi Pati Bungatan kledang Saka Kidulitan Pembrujuk Katut Barat Letus Kaya-kaya Turangga yo jaran yo turangga jaran minangka candhane bedale kanthi separang-parang nuju prana brangetan kang saniya ora-orane teko Bojonegoro sebelah kiri 12 Gerang Kulon kurang luwih setahun saya kepungkur ning Taman Mini jadi tok sampur maneh tak budal ning Taman Mini di Jumat pentasnya Minggu kedisian hari Kafiden di Minggu jadi rasido budal Taman Mini batal ya pokoknya berhubung ya Pak Endang si batal no kalau budal ngidul orang-orangnya ya teko daerah Sulur Sari cerewet pakis pakis semua kono sebelah Gerang Lor pesisir lor kawit jane Bendar 12 Ngetan Banyudono ana jane daerah Karang Karanggeneng ya Muncul Pasir Agung Pasar Brani aduh iya iki yo bakal yo ora meneh kok ya pesisir ya nek kirane yo sune atut ora nek ngono kene wae ya jare tunggu minggat bojone lah aja ngono ta wae lah ya aku tunggu ngono kok nek kowe nek ngantru kowe nek ngono terus ta Kang Sunio arep kok lah piye gayeng nek kowe gayeng disanding karo Waranggono. Waranggono sing ndi wae? Ya kare milih loro cacahe kok. Nah aku milih sing iki lho, Wong. Aku gak milih sapa sing duwe kantit tenan. Agar gelem ngatik aku gak iso ngatik kan. Apane sing ngatik wae? Sikilku. Tak kira anune wae. Bangga karo timbul kanthi jengare Waranggono. Waranggono ku yo ya. Aku tadi tinggal omongan, tapi suaranya nggak nyambung di sini.
Jani. Anjing iki dalam rangka napa? Wali batu urus anjing. Kagem temanten kekalih iki. Mas sinten kalian Mbak? Sinten nderek temen? Mas Badrus Yulianto. Bagus. Bagus. Oh, tutup bagus iki. Bagusnya nang apa? Angge nderek tetunggu mugia dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang pikantuk momongan saleh salehah. Amin. Pokoke siji kanggo selawase sing setia supaya suneo. Soalnya bojone telu. Anjing iki ibu-ibu ngersake lagu napa, Bu? Kersane nggo tombo sumuk. Ya, jangan goyang. Kok tak goyang ya, Bu? Tenang, kok tak goyang. Sing dikon goyang ki jarane. Iya. Itu panjake. Itu panjake to, Dik? Tak kira wonge kok goyang ya, Dik. Jangan goyang ki lagune sing pripun to, Bu? Bu mau sing ndi to? Iku lho sing ngarep ketoke wonge kok. Sing ndi mau? Iku lho. Lah ngarep niku lho. Ora ketok. Ora ketok terus nak kowe ta. Nah aku wong cetak kok. Jarang goyang lagune sing pripun to, Bu? Jarang goyang. Pripun, Bu? Kok aku kok sing ngendi to sing ndi to? Piye to, Dik? Piye to, Dik? Ayo duwe ning kene lho, Bu. Ditahu Tenan. Goyang tenan. goyang. Piye? Tenan. Nanda tadi pencet Bu HP-ne, Bu. Niki mboten ngagem origine, Bu, mboten saged dipencet ya, Bu. Jenenge keri to, Dik. Orane to Bu iso nggo origine ya, Bu, ya nek nanggap ya, Bu. Sing penting jaran, Bu. Ninggal ngatresnan, Bu. Sing penting jaran kok, Mas. Jare kok, Mas. Jaran apa to, Dik? Jaran goyang. Iya. Adik, niki derek ketepangan paring asma Ibu sinten? Makduk ngoten. Aduh. Kok elek kok angel. Piye? Makduk Mas, kenapa Pak yo yo? Ya, jenenge Makduk. Ibu niki jumeneng jagen mriko. Monggo ayo to. Aku wis tekan kene lho, Bu. Halo. Aja lagi kok di sini. Ayo. Aja lagi. Lah, ora repot lho. Maksudnya jalan di mana to? Oke, dan joget kok tak parani. Anjir niki diaturi ninggal ngatresnan, Mas. Ninggal kepesan lumantar suaka dulu banget siwat saya Sing ngendang lho rek foto-foto nang bakal dimasak. Ayo